Jane waras apa ora wong iki? Matar iku, Pak. Ya, Tebe mulai. Dolan karo wae lah. Kok jaran iki? Matar iku, Pak. Peh, panggah ngono ae paino iki. Matar iku, Pak. Woi, matengan ki lho, arep badok apa ora? Mateng, Dek. Wis kono geneng sarapan. Oke. Arep tulisan iki lho apa? Sing dungkal ku apane? Matar iku, Pak. Yo sing sik kono, ge dipangan. Raimu iki. Sing bising niku lho apane? Wong desain iki wong. Apa meneh ki? Wah, jan blogok iki. Ancen lanangan asu, dompet ora tau ning sini. Manuk. Matar iku, Pak. Selamat. Manuk. Ancen lanangan gatel. Lanangan jancuk ih, batang. Apa to jenenge iki? Pak, duet. Jane waras apa ora wong iki? Matar iku, Pak. Kerja, Bos, kerja. Ben mimpi dadi kenyataan. Orang ngayal ae, stres kapok. Kok iki? Dua tujuh empat tiga 27 ki nomor jaran, 43 nomor janda. Wah, mau menembus ngono sugih dadak aku. Tembus jenah iki. Wah, terus Iki, Dek. Sarapan toh? sarapan dasmu atos. Gas kuwi lho kletakno. Iya tok ki. Nya tuku gas e, Tuku dhewe ra iso toh? Takul ku lho. tak kepro dasmu lho engko. Yo. Loh, kok iki?
Aneng angketan loro. Angketan loro. Aneng. Nah. Sing satu ndi? Lah sing ngomong ijol iki sapa? Wah. Loh, kok jarang nih? Matahari rupai. Yang. Yun. Yang. Gayane iyo. Ini budak kok di sini. Matahari rupai. Matahari rupai. Matahari rupai. Pesawat Gurul siap mendarat di malam Jumat. Lawang parkire neng opo ora? Ya panggah ready no, Bos. Yun. Nah, Opo ki? Satu sing mlebu separo tebas. Yun. larang men ketemu separo iki. Aku wingi lho nang komplek swidak mlebu sak ndok-ndoke. Heh, kapan kuwi? Aduh. Matahari rupai.